Aduh. Kok Prabu Lenggah rada mburi? Ya. Lho, uriku maju. Oh. Jos tenan. Wani tenan. Wantun. Lho, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepete. Setyaki Senopati meh ditantang karo Werkudara Janaka kecil, heeh. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumbentuk tutup to. Kok Prabu Lenggah rada mburi? Ya. Lho, uriku maju. Oh. Kon memburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik musuh wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora iso wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Athoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Yo kathokan wus. Ora iso. Nyepelke. Nami Begawan Durna kok ora iso. Weleke. Aduh. Sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kongkon nyekeli aku. Ora iso. Nyepelke. Nami Begawan Durna kok ora iso. Kok Prabu menika sampun nganten menika. Nyepeleke ora. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Isih nyuwara. Ayo, Kangge. Boyongan Ratu Ndarawati. Mungsuh Senopati Ndarawati ora iso ngumang rampung kok arep boyong Ratu Ndarawati. Kamu apa? Weleke. Aduh. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndarawati. Ayo Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Werkudara guyu setan kowe ha. Werkudara guyu ta kowe? Ora apa wong tangeme ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndarawati. Sing tok gugul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kongkon nyekeli aku? Ora iso. Nyepelekke. Nami Begawan Durna kok ora iso. Werkudara. Durna bapakku piye?
Janaka, kula wonten paring adhawuh Bapa Penemban. Bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibondo diaturake marang Begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantrugi kula Bapa Penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati swala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora sandadak walang ati, ora sandadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku nggawa matur marang Sang Anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake, monggo Bapa Penemban kula dherekaken. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Tambra kanggeng hawita denceng-dencengan miwang sukmana madina ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara nun sewu Koko Prabu adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndarawati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lawan Kakang ora liwat pudyastawanipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Koko Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Teka Maduka paring dawuh pelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawigaing diri.
Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning niki ora bab perkara Werkudara gone suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa diberat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lali kejaba mung adiku lanang Durawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki udu bab sing entheng nanging iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa, gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab. Sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Siadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Tansah marparing sukma sinukmaya. Winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarwen saking liyep layaping aluyup. Mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandha blek kuduk suwaru gimbal sumarante hawela.
tansah pinangan ing kawidaten ing sambi kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penembahan kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidaten ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku Tampanono ya, Dimas. Inggih, kula pun dinggo jimat. Bawadara Wilujeng. Oh, inggih, mbok ampun kados ngaten to, Ngger. Wong sing jeneng Dayak kok ling mbageke nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ke syukur. Oh, inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Kok Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra ora ngarboyo karo sira Yai Prabu Ndorowati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bageke senjaki. Bapak Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapak Penembahan wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penembahan rawuh wonten negari Ndorowati? Menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger. Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penembahan. Menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawipun setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati Koko Prabu kendel. Ya aku kuwatir nek nganti si Adi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik ki mon mboten pikantuk kok, Nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndorowati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal inggih menika boten sanes kejawi anu apa inggih menapa menika mbok menawi
umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syaraté loro ya. Oh nggih, nggih, kula badhe matur Bawadara ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapak Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndwarawati. Ingkang ngangka kalih kedah Sarat Srana inggih menika sampun Semar Bathara kedahipun Banta wonten negari Ngastina. Mangke rumiyin. Narendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Narendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ngaten panjenengan tresna para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, Ger. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe bisa meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba piye? Dicoba apa piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani. Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur.
ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa ki sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring ngadhep. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimpal mancan-mancan dunan cungkul mana dajajane mana jamaah bebek lan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sampe. Utar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa, bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Nggih, Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos? Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kau Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih. Ora kena. Nggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Apa kamane?
Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki ki wong cakcek satria sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jatosi terus lagi. Koko Prabu. Ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndorowati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan boten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu iki. Aku gedhe karo Begawan turun karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampean ora dibonto kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok njora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Koko Prabu kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon Jatosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Koko Prabu. Kon durung mriko? Omo. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani, cangkil leleng. Wantun. Wani tenan. Wantun. Lho, padake Senopati Ndrawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati meh ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil, ngono. Inggih. Ya iya. Karo mangsaku kok kaya tumbentuk tutup to. Kok Prabu Lenggar rada mburi. Ya. Lho, uriku maju. Oh. Kon memburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Iya wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh Setyaki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Yo kathokan wus.
ditonton mawe yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih, monggo. Sah. 850 sah. Lego. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsuh Senopati Ndorowati ora iso ngumang rampung arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Perkudara guyu setan kowe ah. Perkudara guyu ta kowe? Ora apa wong nangeme ditutupi ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekel aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Setyaki. Lha tri lenggah. Werkudara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku aku Werkudara. Oh, ngadoh saka negara Ndorowati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Kelaman menika kula kinten boten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Yo yen pancen kaya menapa Kakang manut Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki mangke mindhak ribeti wis
samangke kula piyambake badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Si Adi, hati-hati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit kok Prabu. Yo, Kresna, suruh titing hati-hati duga-duga digawa ya Yayi.